Kilo Kipli Belo. Waduh, Sorry Mas Kipli, aku ora ngerti anak sampean nang kono. rapopo Yai. Apa mau grujuk banyu segoro, aku tetep padamu Yai. Ah, Mas Kipli ki ono-ono wae. Kowe iki ngopo ya Mas Kipli nang kono kuwi iki? Nganu Yai, golek welut Yai ning kene. Golek welut kok nang kono. Golek welut ki nang pasar kono sing akeh. Mbai po Yai. Nggih, iki mumpung prei Mas. Katon akeh men Yai ling mbai. Nek tak ewangi piye Yai? Wah, nggih malah kebeneran Mas niki. Kene ewangane Yai. Nggih. Wis Yai, men Kang Mas gue sing ngewangi memeni Yai. Wah, Mas Kipli kok apian banget toh. Ajeng ngunjuk kopi napa pripun Mas Kipli? Wah, beneran nih, iso rada suwe nyanding Sri Kandi. Masuk ini. Injih Yai. Oh nggih Mas, kula damelke. Waduh Mas Kipli, kopine niku telas e. Kaya petak purun. Ora apa-apa Yai, ora masalah banyu putih. Anggere iso nyawang sliramu Yai. Oh nggih Mas Kipli, kula pendhetke ya. Mas Kipli ki nek gawe ukara kok le pinter. Monggo Mas Kipli. Wih. Nah, segere. Mulai penak iki. Wih. Ayo Pak ini, ndak mangkat ya, ndak agak kawanan. Yo, gas. Kilo bune kae tekan kono kae sing sawah 8 hektar wingi kae tak omongne ning sensus. Terus kono kuwi wis dipaculi Kipli. Wiwite sing ngono ya wis gede wis wayahe njaluk diketok iki.
gene aku ra melu turun tangan we wis ketandangan kabeh. Ning ngene iki nak ya aku marai seneng bapakne seneng bakne. Iya bune kabeh ki lak nggo sliramu ta iki bune rusak iki. Wah, nek ngene iki aku tambah sayang pakne karo kowe pakne. Oh iya bune. Iki aku wis ngelih bune. Yo mulai yo. Ya pakne ya, nek jogging-jogging ae pakne. Gadis-gadis cantik, pada mau kemana ini? Mau jogging, Bu. Oh, bagus. Jadi anak muda harus rajin sering-sering olahraga biar badannya sehat, bugar kayak Bune dulu. Bu Kentung sama Pak Kentung juga badannya seperti kalian. Iya, Pak nih. Iya bune. Ternyata. Iya, Bu. Ya, pinter. Semangat pokok Mendi. Oke? Oke. Ya, ya. Ya, Pak nih ya, melayu meneh. Ya selak ngelih. Wah, ini tetep tak ceritake lek aku cerak karo Sri Kandi wingi. Lu tetep tak omongi. Pli, ini. Kowe wingi ngomong apa? Karo ngelek-elek apa ning nggon petugas sensus? Jarene nek mangan aku mung njaluk kowe. Lho, aku nek karo cewek cantik lah kudu macak karo Arjuna lho. Yo carane ra ngono kuwi, Pli. Ora ngelek-elek aku ngono kuwi. Yo ngelingi, Pli, nek pas sahabat karo aku ngono kae lho. Yo sorry lho. Ngomong waton. Rene lho, tak omongi lho. Ngomong apa? Yo rene. Lho, aku iki saya cerak karo Sri Kandi lho. Lho, tenan mau piye, Pli kowe iki? Tenan. Wah, saya kaya butuh perlaku kono. Mau piye? Wingi to lho, aku ngasih dikon ngo. Ngiwangi memeni lho. Lho, Pli. Terus Sri Kandi iki. Wah, tenan kuwi lho. Kaya dhek iki apa-apa iki kok butuh karo aku ngono ae lho. Aku ndak semangat to iki lho. Nek terus Sri Kandi iki. Kowe tenan mau piye leh ngomong iki? Mbok melek sik, Pli. Gak ngimpi kowe iki. Tenan iki lho. Aku ning kono iki ngasih gawe iki wedang barang karo Sri Kandi. Wah, gleleng to lho. Tetep masuk ora ing nggo aku iki lho. Aku Arjuna kono Sri Kandi. Ya wis lho, aku tak marani Sri Kandi, ndak selek kangen karo aku meneh. Kowe, Pli. Sik ya. Kae Kipli tenan ora yo. Mosok Sulastri gelem karo Kipli. Jane aku yo ndirasa karo Sulastri. Nek didelok-deloki jane yo isih wangon aku to karo Kipli. Wis bola. Jamu. Yuk, pesen teh panas yuk. Ya. Pokoknya weteng kuki masuk angin ya yuk. Ya yuk, mumpung panis. Mak, aku arep dolan ya urus Alfa. Aneh ndi? Kuwi ning Wadas Cepet. Oh ya wes, karena hati-hati Ya, wes. ya salio. Iki mau masak apa bune? Ketemu selak ngelih ya iki.
Ya urung masak kok wong iso-iso ngejak jogging kok masak-masak apa. Ya nek ngono aku tak neng angkringan wae tuku sego kucing Bune. Beneran Pak nih. Enggak aku pesen ya Pak nih ya. Sego kucing 5. Terus gorengan 10.000. Terus gondoke piro ya Pak nih ya? 5 ya ora apa-apa Pak nih. Terus es teh loro ya Pak nih ya. Wah, yo bar jogging men awake rada langsing kok. Ah, Malah semana obat. ya ora apa-apa to Pak nih ya. Tenan lho Pak nih, ora lali lho Pak nih ya. Ya oke. Ya, oke. Yo lagi pergi tekan ngendi? Aku gak etok separo yu. Lah, Awake apa? gak ra kepenak. Walah, kok yo masuk angin apa piye? Awake ngregesi ra penak lho masuk angin. Walah. Ono lastri kae. Cocok iki. Ro gawe teh manis men rada suwe iso nyawang yu lastri. Yu Parmi, Ya. pesen sego kucingnya 5. Terus sate ndok gemak 7. Oh, Karo gorengane 10.000 yu. oh ya. Karo wedang teh nas gitel ya yu. Oh nggih, Pak. Lek gawe rada suwe. Oh nggih. Jebul Sri Kandi iki ning kene to. Tak goleki ning omah ra ono. Wis tak ngeteh rono kuwi. Teh hangat siji, yuk. Oh ya, please. Sik. Iki walang sanget iki ngopo nyusul rene barang iki. Bolomu jengeren jengkenge ngopo e pli marene iki. Oh iya, Yo, pesen teh yo. Oh ya. Sek panis. Ya, sik. Waduh, wis ora cubluk-cubluk ning kene ya. Iya, yuk wetenge bangun dombeni wedang panas. Ya wis meso yu mendingan iki saiki. Kok iso iki piye? Kok iso wetenge lara pemasuk angin? Masuk angin. Karang aku ke apa-apa ki lak dhewe to yu. Lah apa ora diwangi bojomu kowe Ya iki? wong aku ya wong legan rong di bojo. Walah rung ndek bojo to. Ya lek golek. Angel le yu. Lah kriteriamu ki kepiye? Yo Sing kok ngopo? kriteria aku ki sik klinis, rapi, tanggung jawab, sing berdasi kan lho Bu. Lah kok ya angel-angel kok kowe iki ki. Ya ora angel zaman saiki lho yu. Ya muga-muga kowe entuk sing mbok karepke, sing mbok pengini, sing mbok sirmu. Amin ya yu. Aku sekiranya ketok arep bali wae deh yu. Oh ya, hati-hati kono. Lek nggo turu. Ya. Iki piro yu ta yu? Wis rasah wae. Rasah bayar. Oh, Besok alah. neh wae. Ya, nun ya yu ya. Oh ya. Ya. Malam-malam wae. Ya, hati-hati. Kilo Kipli